nek wong dhuwuran ki ya anggepen penjabat ning nek basakne pangeran. Allah ki ya Allah. Lah sosok Allah Subhanahu wa taala ya Allah Subhanahu wa taala. Aja mok basakne sing ngecat Lombok. Sing nang dhuwur. Lah nggih biasane kan sosok kula pasrahke kalian sing dhuwur. Eh, aku tau padu karo pembantuku kok. Lho, pripun? Kosok gara-gara niku. Kurang ajar. Aku nak benake genteng. Nggih. Gentengku bocor aku menek nang dhuwur. Lah kok pembantuku ki gendaan karo pembantune tangga sebelah. Meteng bocah wedok. Lah nang isor kono cah wedok nuntut, "Mas, piye iki aku saiki bobot hamil. Lah kok bocah lanang pembantuku?" Pembantune sing lanang. "Dik, tenang ae. Rasa bingung. Tak pasrah nih sing neng dhuwur." Lah aku ya, aku neng dhuwur ya pasrah nih gasmu ya aku. Kene ramelo opo-opo dipasrah nih aku. Maksudnya nggih, Gusti Allah niku. Nah, Gusti Allah ya Gusti Allah pasrah nih sing neng dhuwur e. Aku sing menek genteng e. Kuwi jenenge wong salah tampa kuwi sak nggon-nggon ngono kuwi. Wong aku e tuwekku kok ngene dek yo salah tampa. Lah kok saged salah tampa? Kondumpil arep syuting JTV. 12 aku mudunku mgresik. Lho, kok saged niku lho? Mojokerto enek penumpang wedok nggawa anak cilik nangis. Panas to. Numpak bis niku. Numpak bis. Dimiki anak iki moh. Lah aku rak lungguh sebelahe. Kene ndang miki ne. Woe, moh. Hei Mi, nak ra gelem tak weh nileke ka lho ngono kuwi. Lah mongko sing diduding aku wae. Senengan iku. Hah, nak ra gelem tak weh nileke ka lho. Aku yo gak mudun Surabaya ngampe teko Gresik. Yo ngenteni kulo sida diwehne ora. Ra gelem tak weh nileke, bareng tak genahne nang gone Gresik sida apa ora? Larene pun diwenehke no. Ora, larene pun gelem. Yo wes aku yo.